Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya na'budu Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Az-Zumar utawi iki bab nerangno surat Az-Zumar. Makiyatun te surat Az-Zumar iku bangsa diturunno nang Mekah. Illa qul ya ibadiyalladzina asrafu 'ala anfusihim kecuali ayat qul ya ibadiyalladzina asrafu 'ala anfusihim. Al-ayat Madaniyatun utawi qul ya ibadiyalladzina asrafu diturunno bangsa ning Madinah. Ya utawi surat Az-Zumar iku khamsun lima wa sab'una lan pitulung ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzilun minallahil aziz. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishal lahuddin. Ala lillahi dinul khalis. Walladzina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Innallaha la yahdi man huwa kadzibun kafar. Tanzilul kitab utawi turune kitab rupane Quran. Mubtada utawi dawuh tanzilul kitab dadi mubtada. Iku minallahi saking Allah. Utai lafat Allah khobaruhu dadi khobare mubtada. Sifate Allah al-azizi kang menangan fi mulkihi dalam kerajaane Allah, al-hakimi kan bijak fi sunnihi ing dalam tindak lampahe Allah. Inna satamana ingsun anzalna nurono ingsun ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad ingsun nurono al-kitab ing kitab. Olehku nurono bil haqqi kelan hak. Maknane hak iku ngendikan sesuai fakta iku hak. Muta'alliqun ti dawa bil haqqi ta'alluq bi anzala kelan anzala. Fa'bud mongko nyembah sira Allah ing Allah. Nyembah maknane makrifat teng Allah utawi nyembah Allah. Olehmu nyembah mukhlisan hale wong sing murnekno lahu maring Allah ke murnekno adina ing agama utawa ing tatanan. Mbok murnekno minas syirki saking unsur syirik. Niku muwahhidan tegese zat sing ngijekno, sing mensuwijikan, muwahhidan tegese wong sing nyuwejekno utawa sing bertauhid lahu maring Allah. Ala ilinga lillahi ku tetep kagungane Allah adine uti agama al-khalisu kang murni. La yastahiquhu kang ora nghakihu ing adinal khalis sapa ghairuhu liyane Allah. Mun niku titik. Waladina ta wong akeh ittakhadhu kang ngalap sapa ladina min duni sanging seliyane Allah. Misale al-asnami ngalap ing berhala. Dialap diambil aulia ing pira-pira dadi kekasih utawa dadi pilihan-pilihan pemimpin atau pilihan-pilihan napa nggih? Kedekatan. Wahum utawi alladzina kufaru Makkah wong kafir-kafir Mekah zaman iku. Qalu ku padha ngucap sapa alladzina takhadhu min duni. Ngucape mana'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Mana'budu ora nyembah ingsun hum ing para berhala illa liqarribu kecuali ento marekno apa para berhala na ing kita ila Allahi maring Allah zulfa kelan warak tenan. Kurba tegese kelan warak tenan. Masdarun lafadz zulfa iku masdar bi makna takriban lan nggo maknane lafadz takriban. Inna wa satamne Allah yahkumu gawe keputusan. Inna wa satamne Allah iku yahkumu gawe keputusan sapa Allah bainahum antarane wong kafir wa bainal muslimin gawe keputusan fima ing dalam perkara hum kang utawi wong akeh ing dalam mayu yahtalifuna iku saling pertentangan sapa wong akeh min abridini saking urusan agama. Fayudkhilu mongko nglebokno sapa Allah taala al mukminina ing pira-pira mukmin dilebokno al jannata ing swarga. Wal kafirina lan nglebokno ing pira-pira wong kafir dilebokno annara ing neraka. Inna wa satamna wa taala iku la yahdi ora nunjukna sapa Allah man ing wong wa kang temanu kadzibun pendusta. Pendusta fi nisbatil waladi ing dalam nisbatno anak ilahi maring Allah. Kafarun tur wong akeh kafire bi ibadati lan nyembah man ghairu wa ing liyane Allah. Lau aroda umpama ngresano sapa Allah ya takhiden to ngalap sapa Allah waladan ing anak. Kama qalu kaya oleh ngucap sapa kufar ittakhudha. Ngalap sapa Ar-Rahmanu Allah sing Rahman waladan ing anak. Lastofa yektine milih sapa wa taala mimma sanging apa wae yakhluqu kang gawe sapa wa ing ma ing apa wae yasau kang ngersano sapa wa ing ma.
Wa takhadahu lan ngalap sapa Allah ing mayasa waladan ing anak ghairoman saliyane wong kalu kang ucap sapa wong kafir al malaikatu banatullah. Utai malaikat iku misale dianggep banatullah wa Uzair iku ibnu wal Masih ibnu Allah. Subhanahu klan maha suci tenan tanzian klan bersihna lahu maring Allah niti khadil waladi saking ngalap anak. Wa ta Allah al wahidu wa ta Allah al wahidu kang ijen al qaharu kang akeh maksane le khalqihi maring makhluk ya Allah. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi oleh gawe bil haqqi lan hak. Muta'alliqun ta iki ku dawuh ta'alluq bi khalaqa lan khalaqa. Yukawiru nglebokno sapa wa ta'ala itu khilu tegese nglebokno sapa wa alaila ing wektu bengi dilebokno alam nahari ing atase rino. Mulane faizi itu mongko tambah apa nahar. Wa yukawiru lan nglebokno sapa wa an-nahara ing rino yukhilu tegese nglebokno sapa ing nahar ala laili ing atase bengi. Faizi itu mongko tambah apa lail. Wa sakhara lan ngatur sapa wa ta'ala asamsa ing srengenge wal qamara lan rembulan. Kulun te saben-saben suci ku yajri kulo mako apa kulun fi falakihi ing dalam cakrawalane kulin garis orbit lho falak. Li ajalin kedhe tempo musamad kang den tentokno yaiku liyaumil kiamah nggih maring dina kiamat ala ilinga huwa ta wa ala zizat sing menangan al khalifu sing kang menangan ala amrihi ing atase urusane Allah al muntaqimi ingkang nyiksa min a'daihi sing pira-pira musuhe Allah al ghaffar kang akeh nyepurane li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Terus khalaqakum min nafsi wahidah. Mun sampean maknane anut kula men. Khalaqa gawe sapa ta'ala kum ing sira kabeh min nafsin saking jiwa utawa saking materi wahidatin kang siji Adam tegese Adam. Sumaja alam kono gawe sapa wa ta'ala min saking nafsin wahidah gawe zauja ing pasangane Adam. Hawa tegese Hawa. Wa anzala lan nurono sapa wa ta'ala lakum krana sira kabeh minal an'ami saking pira-pira kewan. Rupane al ibili tegese unta wal baqari lan sapi wal ghanami lan wedhus wadoni lan domba wal maisi lan wedhus niku lho wedhus kacang nggih kono wedhus napa Jawa niku lho jenenge bahasa Arabe napa mais wedhus apa cara kene ya wedhus kacang nek mosok mergo wangane nyolong kacang ora rasa wae iki kunane mulane wong di wedhus kudu zakat mergo sering mangan kacange wong no. Soangel, semua golek barang halal zaman akhir angel. Pemenang pitik senengane mangan jagunge wong. Angel zaman akhir golek halal di angel. Pemenang golek sangger urip ngono ae no. Sama niata aswad. Ana 8 pira-pira pasangan. Mingkulen niku saben-saben suci zaujane te pasangan loro. Zakaron untuk selanang wa unsalan wedok kama bayana. Kaya oleh jelasno sapa wa ta'ala fi suratil an'am ing dalam surat An'am. Yakhluqukum gawe sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh fi butuni ummahatikum ing dalam wetenge mbok sira kabeh khalqan ing siji penciptaan min ba'di khalqin sause penciptaan sing liya misale nutufan pertama rupa mani summa alaqon mongko nuli rupa segumpal darah summa nutufan terus summa alaqon nggih summa nutufan mongko nuli segumpal daging fi dzulmatin dalam pira-pira petengan salasin kang telu ya utawi dzulmatin salas iku dzulmatul batni petenge jero weteng iku wis peteng wa dzulmatur rahimi petenge ning rahim wa dzulmatul masyimah lan petenge jerone rahim cara Jawa maknane telanaan niku sing nggawa napa sperma dadi wong wis pokoke bangsa ngene iku zalikum utawi mengkono-mengkono zat sing iso nglakoni iku kabeh gawe iku kabeh iku Allah Rabbukum yang pangeran sira kabeh lahu kang yu tetep kedue Allah al mulku te kerajaan la ilaha ora ana pangeran kang hak wujud ilahu kecuali Allah fa anna tusrafun mongko hale kaya apa den enggokno sira kabeh ibadati sange nyembah ning Allah ila ibadati wirihi maring nyembah liyane Allah. Mun kula terangno nggih niki masalah surat Zumar nggih. Zumar itu maknane kelompok napa? Kelompok. Jadi nanti orang masuk surga itu nggih berkelompok, orang masuk neraka juga napa? Berkelompok. Dadi wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa sumara terus wasiqal ladzina kafaru napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati sumara nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam napa sumara sama-sama kita ini kelompok. Nah kemudian kelompok itu ya ada sisi positifnya yaitu rapati wedi mergo bareng-bareng. Nah sisi negatifnya itu berkategori, napa? Berkategori. Jadi misalnya ini cerita-cerita ning dunia wali. Ketika kita iman tuh kategorinya wong iman apa wong kafir? Wong iman. Jadi kategori itu status. Sehingga apapun faseknya kita karena iman tetap diletakkan bareng wong sing
iman. Itu dulu ukurannya. Yang kafir apapun soleh sosialnya tetap dikategorikan orang apa? Kafir. Apapun soleh sosialnya. Kemudian di internal kategorisasi itu, misalnya sama-sama mukmin, terus ada yang mukmin fasik, mukmin soleh, setengah soleh, mukmin gaduh-gaduh, ya, ada semacam-macam lah, umat Islam atau Islam sing kumat. Tapi itu tetap berkategori apa? Mukmin. Sampean harus percaya itu. Nah, terus ngendikane pangeran yaumanad ukulla unasim bi imamihim. Kemudian manusia itu tak panggil sesuai status itu, kemudian tak panggil pemimpinnya. Nah, di sini ulama ahli sunnah berpendapat, makanya orang itu harus punya imamul madhab, imam dia yang diikuti dalam apa? Bermadhab, karena nanti yang bertanggung jawab itu imamnya. Jadi kemana masyhur guru yang niki Bisri Abe Mbah Mus. Enak ditakoki pangeran rombongan. Takoki ketuane napa? Ketuane. Itu sebetulnya bukan guyonannya Ki Bisri, itu guyonan dari Syekhona Khalil. Masyhur itu dulu Syekhona Khalil Bangkalan itu gurunya Mbah Hasyim Asy'ari itu. Itu kalau nalkin mayit sing wis matek ning kuburan itu. Ya ji aku sibuk ape mulang, supaya nak ditakoki mending ngenteni aku. Jadi nak ditakoki pangeran. Itu kayaknya bisa ditiru itu talqin apa? Jadi misalnya kowe kan nak mati tapi aja mati sik kan ora. Ya teng kreting nak ditakoki mending ngenteni Gus Ba ketuane. Dan dengan aku mati takoki pangeran yang mending ngenteni ketuaku. Misalnya Mbah Mun ngenteni ketuane sampai tok Kanjeng Nabi. Pas tok Kanjeng Nabi mungkar nakir serawani kira-kira. Jadi itu tak warai ya jadi. Nah, tapi nak kowe ra bakat keramat muni ngono wis dijotosi. Mergo dijotosi karena dianggap itu. Nah, kula pun punya sekian cara untuk mengalahkan malaikat itu. Jadi sampean bisa neriru ijazah saya. Tapi itu syaratnya ngalim agak berat. Itu ada kiai ditanya, "Marabbuka?" Itu jawabnya lucu. Sing mulang tauhid ning donya iku aku. Kowe ora tau mulang malah takok. Maksudnya saya ini guru tauhid apa? Nah, aku wis maca Aqidatul Awam. Sok poso ini saya nanti baca Jawharatul Tauhid. Karangannya Ibrahim Al-Laqani yang nyarai Mbah Mun. Jadi nanti puasa nanti saya karena untuk untuk jawab malaikat. Guru tauhid ditakoki marabbuka supaya punya peradaban. Malaikat itu punya peradaban. Masuk guru tauhid ditakoki apa? Marabbuka. Itu sudah saya niatkan itu. Sudah itu. Kamu nggak boleh mengingkari keramatnya para wali karena setelah mukjizat itu adanya keramat kayak Sayyidah Maryam. Makanya menurut mazhab ahli sunnah kita harus diantara yang harus kamu imani adalah adanya keramat. Keramat itu di bawah mukjizat. Kalau mukjizat milik Nabi, kalau keramat milik para wali. Contoh paling gampang itu Maryam. Maryam itu nggak mungkin Nabi karena syaratnya Nabi harus lelaki. Tapi beliau punya keramat yang bahkan Nabi Zakaria itu ngakui keramatnya Maryam. Anna lagi hadza qalat huwa min indillah. Karena Maryam itu selalu dapat makanan yang tidak wajar. Dan itu disebut keramat karena Maryam tidak mungkin berstatus apa? Nabi karena beliau perempuan. Semua nabi adalah laki-laki. Sama ndak usah protes secara gender, kenapa nggak boleh perempuan jadi nabi? Ya malah ribet. Pas ngaji suwi ku kayak delok raine apa ngaji kan ora jelas. Karena nggak mungkin nabi terus nggak cantik, nggak boleh nabi jelek itu nggak boleh. Semua nabi kalau cowok ya ganteng, andai kan perempuan ada nabi juga harus cantik. Wah itu pak terus piye nak ngaji? Terus nak dibojo, sing wedok lurah, sing lanang kan pak lurah, sing wedok nabi, sing lanang mempanjang lah itu bisa itu. Saya kemarin tuh baru seneng sinau kitab tauhid yang dikarang orang-orang yang ahli matematika. Namanya Imam Amudi. Imam Amudi itu pakar matematika. Saya memang suka, termasuk ilmu yang saya suka itu matematika karena eksak. Dia penulis matematika mirip aljabar lah. Dulu di antara penemu matematika namanya Khawarizm yang menemukan apa? Aljabar angka 0 itu ya, angka 0. Dulu itu orang nggak tahu kalau 1 ya 2 terus. Imam Amudi ketika di depan Mungkar Nakir beberapa malaikat penguji itu Allah
manggil gini. Kan orang itu sukanya ngarang usul fikih sama matematika. Sampai muridnya curiga ini masuk surga enggak guru saya itu enggak, karena enggak pernah ngajar tasawuf, enggak pernah torekoan, enggak tahu mujahadan gitu, pokoknya dia itu. Kalau saya mlebu swarga kan wis pantes mulangi tafsir. Kan mosok guru tafsir mlebu neraka kaya ora pantes itu lho. Nak muridnya pantes, gurune iku kaya ora pantes. Oh, sok guru tafsir. Oh. Ya nak mungkinnya mungkin, tapi kayaknya enggak lah. Maksudnya itu kalau sama-sama mungkin yang bus warga juga mungkin. Ngapain milih mungkin yang rokok kurang pegawaian tapi muridnya juga bisa ya ora pantes lah, ben rokok ya ora pantes. Kok terus cilik hati gitu. Tapi luwih ora pantes iku gurune. Ternyata Allah itu suka. Dan ini menurut saya sesuai hadis-hadis sahih meskipun tidak kontak ini. Saya ulang lagi, Allah itu lebih bangga dengan kita ketimbang dengan malaikat. Karena malaikat itu ada normalnya ya. Masyhur itu kata Allah, saya ini bangga dengan hamba-hamba saya. Terus kata malaikat dengan kita ya Allah, karena iman kita ini orisinil, melihat engkau langsung ndak. Bangkune kira iman wong ning ngarepku, kowe roh kekuatanku, roh aras, roh kursi, roh alam malakut, alam jabarut. Lalu siapa? Ya para nabi. Ya nabi tentu hebat wong dia dapat wahyu dari saya. Tapi yaitu orang-orang yang enggak jelas kayak sampean ini, orang-orang yang enggak jelas. Tapi iman sama saya, padahal ya enggak ngerti saya. Kok sampean kan ngerti Allah ya ora, ngerti nabi ya ora, ngerti swarga ya ora, ngerti neraka ora. Tapi wedine neraka iku nganti nangis, ya Allah, jangan sampai saya masuk neraka. Guayane iku koyo paham. Jadi ini yang dibanggakan Allah. Kalau malaikat sama nabi itu kan normal. Ya tentu Allah sangat bangga karena tapi kan ada unsur normalnya, apa? Nah, tapi ada orang yang cara melihat Allah itu dengan ilmu matematika. Imam Amudi itu akhirnya dipanggil Allah ketika muridnya mimpi itu. Lalu engkau di mana guru? Allah perlakuan kepada engkau gimana? Wong penggaweane mau ngomong matematika. Jadi dia itu guru matematika. Tapi mulang usul fikih. Tapi dulu guru itu enggak digaji, terus enggak PNS, enggak ya guru-guru saja, ikhlas. Karena enggak ingin umatnya Nabi bodoh. Nah, gue kan enggak ingin kamu miskin terus mulang karena jadi itu beda sekali. Jadi dulu itu di mana-mana dulu guru ora rido nak umatnya Kanjeng Nabi bodoh. Kayak kula niki guru tenan, ora rido nak umatnya Nabi bodoh. Nah, kowe kan enggak mulang mergo ora rido nak kowe miskin. Akhirnya golek sing gaji, nak gajine kurang ya pindah. Soale iku ora guru iku. Iku pekerja napa? Tapi ya apik lah timbang nyolong. Ya tapi ya ndak kelasnya guru. Maksudnya guru itu ya orang yang selalu mengajar itu guru, cek digaji maupun tidak gaji itu. Kalau itu profesi, apa? Tapi ya baik. Imam Amudi itu ngipi muridnya tuh ngipi itu malaikat dikumpulkan sama Allah. Terus ditanya sama Allah, ya Amudi, kamu kok tahu kalau saya Tuhan dan kenapa kamu tahu kalau saya satu? Wahid itu satu. Kan tadi Allah mengingatkan saya ini Al-Wahidul Qahar, zat satu. Dari Imam Amudi, ya malaikat Allah, hei para malaikat, kamu harus belajar matematika. Malaikat diam semua, karena asing kan. Matematika itu asing. Ini betul, ini kisah wali. Sampean kan gak wali, jadi rara ceritanya. Ini ada di kitab-kitab dan semua wali pasti tahu cerita itu. Kalau ndak ya ndak wali atau wali amatir baru latihan. Ya malaikat Allah, para malaikat, nisbatus naini ilal wahid wasalis warrobe iku kanisbatis naini ilal wahid. Wal wahid la nisbatalah fa innahu aslun. Pokoke kowe nak gawe angka iku mesti siji loro. Satu dulu. Setelah satu ada dua, ada tiga, ada 4 sampai 5. Jadi fanis batul khamsah ilal wahid awisna ini ilal wahid awisalah ilal wahid kulun ala haddin sawa. Kamane jenenge angka itu satu dulu. Ono 5 ya ko papat, papat ko telu, telu ko loro, loro ko siji. Jadi gak mungkin farul wujud ilama la nihayatallah itu sepadha wae kok kanis batisna ini ilal wahid. Mbok mau judat itu jumlah miliatan tetep farul wahid, cabang dari angka 1. Malaikat ora iso jawab kabeh. Pinter tenan kowe. Terus awas seneng. Yo iku jenenge ulamaku. Jadi matematika wae dadi tauhid.
Akhirnya Allah ngendikan, ngono kok ape mbok takoki marbuka. Ya repot. Lan aku direncana maca usul fikih karangane Imam Amudi. Tanggung nglawan malaikat mau apa sing nglawan malaikat. Nah nganti ditakoki, aku guru apa? Tauhid. Aku lah zaman sekolah teng MGS. MGS Madrasah Sarang. Madrasah Babai Lukman. Iku anggere bocah pelajaran tauhid untuk papat. Wah, iku gak ahli swarga. Mergo tauhid tem jeblok. Tapi angger sing tauhide untuk 7 8 senajan to fikih 5 tasawuf 4 itu ahli swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Dadi jare malaikat itu merujuk dadi nak rapote kok tauhide 4 neraka mergo tauhide jeblok merah. Tapi nak tauhide 8 swarga. Nah ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa tidak saya tidak tahu. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan saya rindu pada ikhwani. Ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan alasna ikhwanaka ya Rasulullah. Bukankah kita ini temanmu? Lah dari Nabi antum ashabi, kamu itu sahabat saya. Tapi saya rindu teman-teman saya. Siapa itu ya Rasulullah? Man amana bi walam yaroni. Mereka iman saya padahal tidak melihat saya. Itu Allah lebih rindu lagi dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang enggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu karena malaikat ketika iman kowe wajar iman. Memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah tidak ditunggoni Muhammad, enggak ditunggoni kekasih saya, tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing. Termasuk yang ahli matematika nisbatus naini ilal wahid wassalasa wal khamsah semuanya sama far'ul wahid fal wahid wal aslu wa ghairul wahid far'ul asli fal kullu minal wahid. Malaikat terus merungokno iki karena semua angka mesti dimulai dari 1 ya wis akhirnya malaikat ya angka cek miliatan wis makhluk cek jumlahe miliatan ratusan miliar gak ono ngaruhi tetep itu kabeh far'ul wahid dimulai dari al-wahid karena dia ahli matematika dia berargumentasi tadi nisbatul isnen sampai salasah kabeh iku ning nisbate ning siji iku cabange maksudnya iku asal usule tetep siji. Mulane banyak ulama nak gawe mbah guyonan mbok tenan tapi ya rodok tenan tapi rodok tenan artine ya coba imani tapi kudu mbok imani. Iku nak darani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi nuqtatil wujud. Dadi ku ketok nak Quran minallah nggih, nuqtatil wujud, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari 1 titik. Misalnya kayak gambar apa wae lah. Gambar pesawat ceblok, cek buta, cek gambar rugen keriting misalnya, tetap dimulai dari titik. Nah titik ini disebut nuqtatil wujud, apa? Nuqtatil wujud. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi bi sebab ingsun, kana makana karena saya sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud. Wabi yakunu ma yakun dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan berarti ba adalah nuqtatil wujud awal daripada wujud tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu taala. Allah ini nuqtatil wujud. Nah kenapa kita butuh angka 1 bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah, sesuatu yang enggak ada kalau di depan. Kalau di belakang enggak apa-apa dihilangkan, tapi kalau di depan nggak bisa. Maksudnya 0 itu nggak boleh mendahului 1. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud nggak boleh diciptakan oleh 0, mesti diciptakan 1 atau yang wujud. Karena nggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah akhirnya berarti hadhil maujudat yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari 1 wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari 1. Maka engkau ya Allah harus 1. Akhirnya malaikat itu taslim. Sekamane itu Allah ngendikan, wong ini kok mbok takoki marbuka. Malah diterangno malah pusing kira-kira kan gitu. Nah,
Umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya, karena mewarisi dari para nabi. Lalu kula niku suwun, wae kula suwun jenengan nak ape mati, pokoke latihan tauhid mulai saiki sehingga pas ape mati niku pun bener. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini, kita tidak tahu cara kita hidup. Kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen, kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru dan sebagainya. Kalau kita pengguna iya. Kalau tahu dengan makna tahu iya, tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita, ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Ya sudah, kalau kita dari enggak ada menjadi ada itu nyata, berarti dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu perangkat keyakinan yang berdasar ilmu. Maka saya bayangkan nanti kalau ketemu Allah itu umatnya Nabi itu paling nyaman, terutama sing gelem ngaji. Nah sing gelem wiridan tok itu masih tidak cukup, sing gelem ngaji. Karena wiridan itu kan kalau tidak ada ngajinya itu kadang melahirkan khayal. Makanya ulama dulu itu nggak boleh muridnya wiridan sebelum ngaji karena ilmu itu dimulai dari nazar. Nazar itu berpikir, baru bisa menentukan Tuhan. Makanya awal wajib manusia itu kuling dzuru madza fis samawati wal ardh. Kamu harus berpikir. Setelah berpikir makrifat, setelah makrifat baru ilmu. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Baru bakas istighfar, wastaghfir dzambika. Istighfar kamu sah itu setelah tauhidnya benar. Tapi kalau kamu tauhidnya enggak benar lalu istighfar, kan berarti bilang gini, astagfirullah, saya minta ampun ya Allah. Terus di hatinya, Allah itu tenang tak fiktif tuh. Kan kacau. Sah kamu istighfar setelah memastikan Allah adalah wajibil wujud. Jadi tetap semua itu badal ilm. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah baru wastaghfir, baru minta istighfar. Karena istighfar itu tidak sah sebelum benarnya kalimat tauhid yang bil ilmi dengan ilmu. Termasuk tadi tes-tesannya Imam Amudi di depan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, Amudi tolong malaikat ajari tauhid yang jalur matematika. Sebagaimana kamu mengajarkan itu di dunia. Terus beliau jawab, ya malaikat Allah nisbatus naini wassalasa warrafi ilal wahid kada wa kada. Jadi kulun nisbatnya ilal wahid. Bu angka banyak kayak apa nisbatnya pasti ilal wahid. Fal wahid wal aslu, yang pokok adalah satu, yang lainnya itu akhirnya malaikat yo sungguh manduk-manduk daripada kon belajar meneh sadok. Sadok swarga ribet ya apa. Aku lan termasuk ulama sing bejo. Kulo niku seneng matematika. Dan matematika Arab itu menurut saya lebih praktis daripada matematika sing para gabit. Kulo niku ora seneng. Tapi saya betul, saya ini mboten sowan nate lomba mbek umat ahli matematika. Niku menang kula. Mergo pancen matematika Arab luwih gampang. Anak kula niku sekolahnya sering juara matematika. Mergi nganggo matematika kelas mbek matematika kula. Luwih praktis. Karena tadi kalau dalam bahasa Arab nak darani 2,5 itu rubul usur ya ngapa? Rubul usur. Karena orang Arab itu ummi itu lugu. Jadi dibikin tahapan. Caranya piye? Rubul usur 1/4 dari 10. Jadi misalnya 1 juta diusurkan dulu berarti 100. Setelah 100 dibagi 4. Namanya berapa? 25. Berarti rubul usur 1/4 dari 1/10. Jadi di 1/10 dulu dari 1 juta. Berarti berapa? 100 bareng 100 1/4-nya berarti 25. Nanti kalau 10 ya gitu. Usurnya 10 berapa? 1. Ya, unsurnya 10 berapa? 1. Ya terus rubuknya dari 1 itu. Berarti propa 4. Nah, terus wong Arab itu senengane difisikkan. Jadi kalau misalnya zakat zuruk kan antara usur mbek nisul usur. Kalau kamu bilang kan 1/20 sama 1/10. Ya zakatnya zuro itu kan bisa 1/10 berarti per 100 pintal
10 pintal. Bisa 1/20 berarti berapa? 5 pintal. Kalau orang Arab enggak bilangnya usyur berarti per 100 10 berarti namanya apa? Usyur. Atau nisful usyur berarti berapa? 5 karena usyur itu 10 berarti kalau nisful usyur 5. Lah 5 dalam matematika modern disebut 1/20 yang 10 dianggap 1/10. Kalau orang Arab enggak usyur atau nisful usyur. Jadi misalnya 1 juta usyurnya berapa? 100. Separuhnya usyur 50. Berarti menurut sampean 50 dapat 1/20 yang 100 1/10. Tapi kalau orang Arab itu karena nggak mau mikir orang Arab, jadi itu justru bagus karena terus dibikin apa bertahap. Lah nanti kalau masalah yang fisik ya difisikkan, misalnya gini, rungokno kowe ben matematika, sampeyan iki nggo tes-tesan ngarepe pangeran, dadi sampeyan itu. Misalnya HP ini kan, kita warai matematika, Mustafa jelas ra iso matematika. Roe tasawuf ya dekne. Wong seneng tasawuf iku gak seneng mikir mesti akhirnya. Tapi akhir-akhir iki iso, mergo iso ge grup. Ngaku WA ora duwe iki, kula niku wis milih donya ora pati roh. Dhisik tak sangka dekne kancaku akhirat, jebule roh donya, kecewa aku asline. Nah wis ben aku wis. Misalnya HP ini, Mas. HP ini satu kan. Iku mbok pro piro. Kalau orang Arab itu cara berpikir gini, di bab ghanimah itu di pro 5. Berarti HP ini dibayangkan dibagi 5. Nah yang satu bagian ini miliknya Allah dan Rasul. Ketika ini dibagi 5, satu bagian namanya apa? 1/5. Wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu. Ya sudah, Nabi dibagi 1/5. Setelah 1/5 ini hilang diambil Nabi dan Rasul, ya Allah dan Nabi dan Rasul itu, yang sisanya kan 4. Jenenge arba'atul akhmas, 4 dari pro 5. Nah yang 4 dari pro 5 itu dibagi para yang ikut perang. Wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu walir rasul walil qurba wal yatama wal masakin wabnis. Tapi kalau di bab zakat sesuatu itu dianggap 8, ya sudah HP ini langsung dibagi 8. Berarti pembagian persatunya sumun dianggap 1/8. Nanti di bab apa lagi dianggap 6, ya sudah ini dibagi 6. Jadi orang Arab itu cara berpikir lebih gampang. Karena membayangkan sesuatu itu difisikkan. Apa? Cara wong Jawa itu ngene, kowe duwe telo sak karung. Anak 5, ya di pro 5. Nah anak 6 ya di pro 6. Dadi ana wong kok ora iso matematika yo goblok banget asline. Perkarane iku dong wis iso matematika, Mas. Ya latih ku sampean takon ngetes matematika ning pangeran sampean pusing. Jadi ngomong tasawuf sing ora tau mikir iku sing tasawuf sing ora gelem mikir, nek mikir ya apik. Kula yo ngoten. Kula niku iso matematika termasuk baru kayak diulang Mbah Mun. Mbah Mun itu dulu yang ngajar tauhid saya itu Mbah Mun. Namanya kitab Al-Husunul Hamidiyah. Iku sing arange wong modern, jenenge sinten napa Afandi sinten napa Abdul Hamid, pokoke wong modern. Iku ning kitab tauhid itu digambar. Hadhihi nuqtatul wujud, terus ana titik sitok. Terus ning kono ana titik pirang-pirang, tetep nisbatu kullin nuqat, semua titik ini nisbatnya tetep ilal asli, iku titik 1. Jadi wong ben gambarno, kenapa alam ini kita aslikan dari sesuatu yang satu, yang tentu itu kita namain Allah, karena mbok kayak apa gambar itu jelimetnya tetap dimulai dari satu titik. Mbok angka sebanyak apapun ya dimulai dari satu. Ini pentingnya. Jadi semua ilmu itu mengarah tauhid. Nah, kenapa kita butuh satu? Karena nggak mungkin alam yang wujud ini dimulai dari nol. Berarti nak dimulai dari nol, sesuatu yang nggak ada menciptakan yang itu gendeng bareng, jelas gendeng itu sarap itu. Gak kena diobatno itu. Dong ya. Lah mosok wong nerangno ngene terus sampean jek ditakoki marbuka. Ngono aku yo ora direncana jawab. Yes, pokoknya. Lah iku sampean ulama tertentu mbek pangeran malah kon presentasi. Oh, gak keren to ya. Lah iku presentasi. Berarti ora sesuai makome yo sini-sini wong, mosok guru tafsir terus. Dadi Imam Mudi iki cerita wong keramat, sampean ora usah GR ngalami ngono ora ngarah wis tak jamin ora ngarah. Dihanjuti malaikat iya, saya aku yakin wis. Karena malaikat itu ya kepengin di kegiatan. Kan mungkar nakir terus kadung nyekel godam.
Mosok nganggur kan. Dene ya ora trimo, maksudnya iku hobi, nutuk itu hobi. Tapi nanti nak Allah itu mencintai ulama dan pasti mencintai ulama dan itu pasti wali. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum. Para wali itu pasti tidak ada ketakutan. Kalau dia mungkar nangkir seperti itu berarti ada rasa takut. Padahal wali dijamin tidak takut. Itu masyhur itu keramatnya Imam Amudi. Dia termasuk ulama yang keramat lewat jalur matematika. Nah Imam Sibawai kan lebih membingungkan malaikat. Ya sama, Imam Sibawai muridnya juga tanya, wong kok men ngomong nahwu terus itu terus piye? Masyhur, takok imar rabbuka, malaikate takok ini ku man mausul napa istifham. Wah, patekno wong malaikat kon ngaji alfiyah. Terus ditakoki, "Ismar rabbuka, Allah iku zat sing paling a'raful ma'arif." Jadi zat yang harus diketahui itu Allah. Kok nganti ditakokno iku piye? Cerita wali boy lucu lu. Narobi adawiyah malah parah meneh. Marabbuka. Ya Allah ini habamu siapa lagi? Zat yang paling saya kenal, yang semua orang harusnya kenal. Malah ini masih tanya siapa? malah parah meneh. Zat sejelas engkau dan engkau zat yang paling jelas. Kemudian masih ada yang tanya engkau ini siapa? Nangis deh, kecewa deh nih. Wong Allah zat sejelas itu masih ada yang apa? Ya lucu tuh. Misalnya ini contoh gampang-gampang. Sing ngaji tafsir Jalalain ini kan mesti ngerah aku kabeh takok. Gus Bah iku sapa kan yo lucu. Lah saiki Allah ku zat paling penting ning donya lan ning akhirat. Mergo pemilik alam semesta. Terus ana sing takok Allah iku sapa? Aneh gak? Dong ya maksudnya logikane. Nangis robe. Ya Allah zat sejelas engkau kemudian masih ada yang tanya. Iku cerita wali maksudnya kan nek wali ya ora pati paham. Dadi ya nah, apa mana nak sing ngritik, wah cerita itu enggak benar. Kuwi ora dadi wali sik lagi protes. Engko methuki aku. Kok protes sik. Enggak mungkin. Alam iki wae pangeran rawekmu. Kok kowe darani ra mungkin berarti ngilani kekuasaane bocah kok ora dong. Dong paham ya? Kowe milih dadi wali apa dadi wong biasa ngadepi pertanyaan marbuka ya. Apa milih latihan wae mau 5 wae. Marbuka Allah, maman nabiyuka Muhammad. Terus pertanyaan ketiga apa? Apa Mas? Ini pinter ya Bang. Piro? Dene mudin ya. Pertanyaan ketiga apa? Marabuka mana nabiyuka? Imamu kasih apa kiblatu kasih? Mas. Apa wala-wale oleh ning pertanyaan iki lho. Apa kan umumin kene? Marabuka Nabi kitab ya? Kitab Abuka. Lho iya bapak penting lho. Cuma untungnya ra kanggo bapakmu ya. Kan kon jawab Nabi Ibrahim. Niku keren. Mulane kena ra Gus ning donya sampeyan ning mungkar nangkir aman. Mosok dhuwure Gus. Man abuka Ibrahim. Terus apa nih Mas? Kiblat ya. Bocah kok dur hafal wah bahaya itu. Dihanjuti lho gak malaikat sampeyan. Apa? Nomor piro? Mosok ana dinu kowe? Oh, no. Urutane marbuka sudah meyakinkan kula niku mboten guyon nyen kula niati guys. Memang pertanyaan malaikat itu wajib terjadi tapi tetap wae kowe kudu yakin bahwa wali-wali itu diperlakukan khusus karena Allah ngendikan ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun lahumul busyra alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Sehingga wali itu tidak punya ketakutan baik di dunia maupun di akhirat. Kalau gambaran mungkar nakir seperti itu berarti wali itu punya ketakutan. Maka cerita mungkar nakir seperti itu menghadapi yang umumnya orang mukmin. Ya kan ya ora kebayang, mosok Kanjeng Nabi takoki waman nabiyuka. Iku aneh-aneh wae. Ya tentu kan proporsional, tentu Nabi Muhammad gak ngalami itu, para sahabat, para wali yang gak alami. Kalaupun ada ya prosedur. Masyhur itu. Ya jadi ngaji itu harus khatam. Tapi yang saya mengenang adalah hadisnya Nabi tadi. Saya itu rindu sama ikhwani. Ketika sahabat bilang, bukankah kita ikhwanaka ya Rasulullah, alasna ikhwanaka, yang disebut Nabi adalah tuba liman amanabi walam yaroni. Bejo banget wong sing iman be aku padahal tidak melihat
aku. Ternyata Allah juga gitu. Allah membanggakan umatnya Muhammad, umatnya kekasihnya Muhammad yang tidak melihat Allah langsung tapi iman kepada Allah. Caranya apa ya tadi dengan sekian perangkat ilmu. Nisbatus nain wassalasah wal arba ilal malihanatalah tetap nisbatnya pada satu. As-satu wal al-aslu. Berarti Allah al-wahidul qahhar. Ya semuanya lah terserah. Penting mengarah pada zat sing satu. Gini ku wajibil. Artinya apa? Kalau ada teori kok Tuhan 3 atau 4 atau apa, itu aneh. Tetap nanti kalau Tuhan 2, 3 hadzasani, yang kedua ini nisbatnya ke satu apa? Tetap ujung-ujungnya kembali ke satu. Al aslu tetap satu. Lah satu itu ada yang mengistilahkan nuqtatil wujud, titik wujud. Lah iku sing diimplementasikan di titiknya. Mulane iku ketok nak Quran niku minallah. Tekan bismillah kok ora dimulai huruf ain tasin tapi dimulai ba. Paham ya, terus kabeh iku ngetokno mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ngaji ben roh. Bismillah dimulai dari ba. Ba itu nuqtatil wujud, titik wujud. Berarti bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Mun kula terusno. Dadi wong kudu yakin subhanah wallahul wahidul qahhar. Wis wae latihan. In takfuru fa innallaha ghaniyun ankum. In takfuru lamun dadi kafir sira kabeh utawa melakukan kekafiran sira kabeh. Kowe nak kafir ora usah kumo luhur terus Allah rugi ya ora fa innallaha. Mongko sak temene wa taala ghaniyun zat sing semuge angkum sangi sira kabeh. Walayar dolan orang ngersano sapa wali ibadi maring pira-pira kawulane Allah orang ngersano ora ridho al kufra ing kekafiran. Wa in arada senajan to ngersano sapa wa hu ing al kufra min ba'dim sange sebagiane ibad. Wa in taskuru lamun nyukuri sira kabeh ki nyukuri Allah ing Allah. Ciri utama syukur fatu minu mongko iman sira kabeh. Yardoh mongko ridho sapa Allah hu ing syukur utawa hu ing iman. Bisukunil hak lan sukune hak yardoh wa dhamiha lan dhamai hak ma isbain sertane isba berarti normal wa in taskuru yardohu lakum wa dunihi lan tanpa isba kados kira kita napa wa in taskuru yardohu lakum. Jadi di qiraannya asim mat silah yang aneh itu kan hanya dua. Nggih yardohu lakum kalian apa wa yakhlud fihi muhana. Nggih di qiraannya asim mat silah mat dari domir yang aneh berapa? Dua. Gini ku tenggene surat Furqan nggih. Mestinya normalnya kan fihi itu pendek, tapi di surat Furqan apa? Wa yakhlud fihi muhana, haknya dibaca apa? Panjang. Terus sama yardohu normalnya setelah fathah kan hu-nya panjang, tapi dibaca apa? Wa in taskuru yardohu lakum. Napa? Yardohu lakum dibaca apa? Pendek. Lakum maring sira kabeh. Wala taziru lan ora iso nanggung apa nafsu nawawan wasiratun kang dosa wisra ukhra ing nasibe dosane awaan sing liya wisra nafsin ukhra ela tahmilu tegese ora nanggung apa nafsun hu ing wisr sumaira rabbikum mongko nuli maring pangeran sira kabeh marji hukum bali sira kabeh fayunabi mongko nyritano sapa wa kum sira kabeh malkan perkara kuntung kang ana sira kabeh tak malu nang nglakoni sira kabeh. Mane kula nu cita-citane nak teng swarga lah ben ngaji aku bayangno niku amen amper widadari terus iku kaya canom ae dadi nak kowe kepen widadari lah ngene bojonya bojomu wis elek sak karep-karepmu wis wae elek cerewet terus pancen kowe wajib mlebu swarga mergo ben terobati ya wis melarat bojone elek cerewet terus nak mlebu swarga terus piye terus penderitaan ini akhirnya kapan kowe kudu mlebu swarga wis ya cuma swargane gelem ta ora kok dirayu lah pokoke walhasil iku kudu mlebu swarga. Jadi keramate wali-wali niku ada wali ku seneng salat. Saking senenge salat iku bareng ditawani pangeran mlebu swarga takokane sitok. Ya Allah di surga itu ada salat ndak? Kalau ndak ada saya ndak usah masuk surga. Nak kowe kan gak suwek mlebu swarga mergo ora wajib salat. Dadi kowe jan buling tenan. Dadi kawule apa buling. Dadi kowe nganggep ku salat ku problem. Wayahe turu tangi salat, panas-panas zuhur. Dadi kowe senenge swarga iku ape kelon ambek ora usah salat. Dadi kowe mlebu swarga iku pantes ora mlebu. Mergo ibadah iku mbok anggap problem. Dadi gamane pangeran ku cara protes ning kowe. Lah kowe iku pangerane iku aku. Kok nyembah aku mbok anggap problem.
Dadi pantese kowe ora mlebu swarga dari sisi ini ku. Mergo kepengin mlebu swarga nang apa? Nang kelon, nang ora. Kepenginem kan ora usah salat, ora usah poso, ora usah kerja. Dadi utekem iku elek banget. Maksudnya iki ora ngritik ya, vulgar ae biasa wae. Nak wali iku ora dadi bayangno. Gusti, mosok teng swarga terus sampean mbek bidadari terus kelon sik. Enake teng pundi niku makhluk. Angsal salat Gusti. Dadi takokane angsal salat. Nek mboten enten salat, kula bayangno swarga terus gak ngaji tauhid itu rasane piye maksudnya. Nak sampean wis ora ngarah ngaji aku, nah wis aku wis kono nak ABB bidadari sing kriting ora roh, wis pokoke sing ayu lah wis. Mergo beda pikirane wali mek ra wali ku beda. Ya kowe ora usah takok, pikirane piye? Engko nak wali ro dhewe wis ora usah takok. Saya tuh punya sekian contoh wali. Saya punya kitab banyak tentang wali. Memang untuk jadi wali itu harus belajar juga kitab-kitab wali. Masa menjadi wali maca kopendo kan ya lucu. Ada. Itu ada wali itu mau mati itu nangis. Ditanya sama kalau wali itu kan ngalami satu kasaf, kenapa kamu nangis? Ya Allah, kalau setelah mati itu saya di kuburan, lalu gimana saya sholat? Saya minta satu hal, saya diberi hak sholat ketika di kuburan. Itu diantara wali yang bisa sholat di kuburan itu ada banyak. Diantaranya itu setelah meninggal banyak orang yang menyaksikan dia sholat di kuburan. Dan itu diantaranya ashabu Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena dia ini nangis, ya Allah, kiamat ijek suwi terus ini kuburan ini wopo wae maksudnya itu. Kan jarine nak wong soleh-soleh kan kon turu. Terus dene kan wali, mosok turu ngenteni kiamat. Engko nglilir rong kiamat, nglilirne urung apa? Apa meneh nak nglilir anak putune utange akeh kan sumpek. Apa meneh anak putune rebutan apa? Warisan. Ngono ku nak alpat gak apa-apa, mok sawah sithik. Gak sumbut blas apa? Nah, rebutan Mercy alpat isek keren apa? Sawah sak petak direbutno. Wis ngono demi bojone elek pisan. Demi bojo elek tukaran mbek dulur piye? Nek bojone wahyu artis rada pantes tukaran mbek dulur. Sumbut bojone elek demi bojone tukaran mbek dulur. Demi warisan sing saedeng sak sen wis kliru kabeh. Nabi Musa, makanya kula niku percaya tenan. Kula percaya sak percayane nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi tenan. Lho kowe ya iman, cuma caramu iman mbek aku beda. Kelasé ya beda. Ya pantes beda guru mbek murid kok padha piye. Maksudnya iku ora urusan sombong, ya pancen pantese beda. Mosok guru mbek murid bate padha. Bangone guru TK kok. Aku kadang-kadang mikir, kena apa Kanjeng Nabi badhe Mi'raj iku kenangane mbek para nabi kok salat. Dadi ning Masjid Aqsa ya salat. Wa taqaddam tali sholati ya Nabi salat. Terus kemudian Nabi diminta jadi imam. Hubungannya sholat. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Saya melihat Musa ketika aku Mi'raj, dia sholat di kuburannya. Kuburannya itu ada gundukan merah. Tahtal kasibil ahmar. Walau kuntu hunalika la uritukum, kata Nabi. Kalau saya di kawasan itu pasti kamu tak tunjukkan kuburannya Musa. Itu wa ra'aitu qa'iman yusolli. Aku anggar ketemu Musa tak parani ya pas sholat. Nabi Ibrahim ya pas sholat, jadi mereka itu bayangkan ngenteni kiamat terus. Ora ge grup mus, yakin ora, mas ora. Ora ono wali kok gawe grup. Opo iku? Tapi ya ora dosa, ora maksudnya ya. Wah, pusing ngadepno jamaahku ribet teh. Ya tapi pancen pantese aku ya ora ben ono bedane mbek canom. Lho kula bayangno nek mati ku ora iso bayangno, misale ning kuburan terserah apa-apa. Terus wau turu ngetangi jebule urung kiamat tangine. Apa meneh nak entuk kabar nak anak putune utange akeh malah pusing meneh. Meneh wis putu, anak putu tukaran rebutan warisan demi bojo. Bojone elek. Lah meneh elek kode banter. Aku digandani ibu-ibu sing elek. Gus wong lanang lho adek ngenyak-ngenyak bojo elek. Apa dekne ganteng? Ternyata ya enggak terima juga, ternyata ada perlawanan apa?
Ya bagus lah menurut saya supaya imbang apa. Lho aku nek ana wong wedok ra seneng sing lanang ku seneng, tak dukung. Mergo sing lanang yo hakikate ora pati seneng. Dadi bentuk apa perlah? Kok enak dekne ra pati seneng tapi sing wedok seneng mati. Matian itu enggak bagus, itu enggak seimbang itu. Sing lanang kan ngeluh bojo kok elek ngene yo. Lah sing wedok tak dongakno ya punya perasaan yang sama supaya imbang. Ben muadalah ben apa? Seimbang. Kulo sering dijak ngrasani ibu-ibu. Gus bojo kula kuwandani wong lanang gak kodak ngene-ngene. Sing lanang medal bareng ngrasani ngono ning ngarepku. Karena jenis tokoh kan biasa nggo laporan-laporan ngono. Mau tak dukung mesti sing wedok. Nggih Bu, jenengan harus berani. Kurang ajar wong lanang ngono. Supaya ada perlawanan. Kalau enggak kan enak wis sing lanang ndaren bojo kula Gus wis elek cerewet. Sing wedok tak warai. Nganggur turu-turu. Supaya imbang. Supaya wajah jauh sayiatum misluha. Kalau ada keburukan harus dilawan lah supaya seimbang. Aku itu tambah tua, tambah iman nak Nabi Muhammad SAW jadi Nabi tenan. Loh gak mungkin loh. Nabi tentu gak punya trik, gak niat dikhilah. Di mana-mana Nabi itu ummi, mesti lugu. Tapi Nabi ngendikan, aku mi'raj, iku ketemu mara Nabi sholat. Ning dhuwur kenanganku yo. Sakwise aku wusul, maksudnya ngerti tenan nak pangeran iku Allah. Yo ngerti tenan hiburan terbaik hambanya adalah sholat aku roh. Saiki sampean bayangno. Widadari iku piye kaya apa ayune iku makhluk sing diciptakno. Kaya apa enake kelon iku kebutuhan nafsu. Piye-piye kelon iku kebutuhan nafsu. Masalahe kita iku duwe rohani. Ora nafsu. Rohani kita iku mau ta'aluke mbek Allah Subhanahu. Dadi gak iso bayangno ning swarga terus kelon terus. Nak kowe iso bayangno, aku ra iso, yakin ra iso. Lho nak kowe wis ngono-ngono lah, wis makomo wis ngono. Wis tok kono tok wis. Engko tak golekno kamar mojok ning swarga. Sentak-entakno olehmu kelon wis makomo wis tok kono. Wis kira usah protes. Nah aku ra iso bayangno, yakin ra iso. Sampai jare Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Ya Muhammad bin Idris. Umpama ning swarga iku aku ora iso ndelok pangeran, atok ora mlebu swarga. Terus e opo ae ning swarga. Dadi laulam yu'min Muhammad bin Idris bi ru'yatillah aku ora usah mlebu swarga. Opo ae ning swarga. Karena rohaninya pasti berontak. Lu ngaku mlebu swarga ya mergo nyembah Allah. Ya ngerti swarga wae Allah ora ketemu sing duwe. Gampangane ngono. Kamen ketemu ojo itu kan widadari ya pas-pase widadari lah kok kasaran. Nak kowe kan gak tau bang ngono. Suwono langsung golek kamar. Nah aku iku redok kok iso. Rohani kita di mana wong lah ya mlebu swarga ora ana sing duwe. Sing duwe sapa? Terus kowe ora kepengin ketemu sing duwe. Kok widadari sing ayu-ayu terus mau trauma bojo elek terus dendammu kan wis suwi. Mulane gak kebayang. Mulane wong saleh-saleh iku bayangane swarga piye? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Tapi nek kowe ya swakurun ain, ka amsalil luluil, maknane pokoke sing bangsa inna ansa'nahunna insa'a faja'alnahunna abkar. Bar dikumpuli dadi perawan meneh. Wah. Nek mulang wis ngono wae. Nganti kiyaine mbek ngiler mergo bayangno. Sing ngiler-ngiler ku perlu dicurigai iku bojone elek tapi kok nganti ngono. Bayangno wong ayu kok nganti ngono iku bojone elek tapi. Lah bojone ayu nerangno tenang wae maksudnya aman apa? Aman. Iki ra nyindir tenan iku biasa wae. Dadi ketara nek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njen nabi tenan. Kaya apa nabi cerita sejarah Mi'raj. Ketemu malaikat ning Masjid Aqsa ngene apa? Salat. Ketemu sapa ae salat. Wa ra'aitu Musa qa'iman yusolli tahtal kasibil ahmar. Kasib itu gundukan, ahmar itu kemerah-merahan. Dan sampean kalau ke Yerusalem itu di antara tempat yang dianggap makamnya Musa adalah ada gundukan merah. Itu ya sholat. Jadi kemana ngenteni Nabi ya sholat. Sehingga karena Nabi itu sering cerita sholat sampai sahabat, ya Allah saya minta satu hal, setelah saya mati nunggu kiamat itu saya beri hak sholat. Sehingga masyhur ada sahabat lain yang main ke situ dianggap ana wong urip mergo dekne iku kudanan terus ke situ dianggap ana kancane jebule wong wis kapundhut ya salat ning kuburan sopan ana kancane jebule wong wis mati kowe mlayu jadi terus ada era tabiin yang gitu kok iman yusolli ya, semoga sampai akhir zaman ada orang-orang punya karena
piye-piye fakta kita. Fakta kita itu tidak hanya syahwaniyah, unsur syahwat. Fakta kita ini punya rohaniyah. Dan rohani kita pasti berontak kalau tidak ketemu Allah Subhanahu wa taala. Makanya disebut fa amma in kana minal muqarrabin farauhu wa rayhan. Itu enggak ada gambarannya. Orang yang terlalu dekat sama Allah itu surganya farauhu wa rayhan. Semua alamnya itu berbau roh. Lah nek sing koyo kowe kan ashabil yamin. Umpama kowe mlebu swarga iku makome ashabil kowe wis pokoke mangan wa faqihatin katsirah la maqtu'ati bar mangan apel, mangan duren, semua mangan opo ya dipangan. Wes pokoke mangan kelon wis ngono. Sas. Sembah wis. Iku sampeyan tak dua kok pojok. Tapi ya apik tetep swarga napa? Tapi swargane orang-orang spesial itu mala ena roat wala uduna samiat wala khotara ala qalbi basyar. Ana kiai sing maca mala enun roat wala udunun samiat itu sama ya karena la itu bisa la kalau diulang-ulang itu bisa ngamal bisa ilgha. Jadi kulon bayang wis tak warai sampean. Kerinduan kita terhadap Allah itu luar biasa karena kita punya ruh. Kalau kita ketemu orang di rumahnya ingin ketemu yang punya, tentu kita di surga ingin ketemu yang punya. Makanya Allah menjanjikan surga itu luar biasa. Wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Karena logikanya mosok sing duwe swarga aku ora ketemu. Itu kerinduan al-muqarrabin. Makanya dungane Nabi ku melihat Allah bukrotau wa asila. Para wali semuanya gitu. Lah kowe ra wali, lah ora tau ndonga ngono. Dungane ya Allah supaya bojo sing elek gentosi teng. Gentosi teng napa? Swarga. Maksud iku digenti apa dipermak ra roh iku. Nek digenti berarti bojomu mlebu neraka terus digenti. Nek bojomu mlebu swarga dipermak ra roh iku. Ya notone rada angel nek sangka elek kuwi. Tapi pangeran kun fayakun ya tetep gampang, tapi aslinya ya rada ribet kan. Kan ngering konstruksine kan terlalu 100%. Nah aslinya ayu kan moles tok, ini nak sing elek kan aslinya ya rada repot, tapi Allah ala kulli syai'in qadir ya. Jadi kalau suwun nggih tak latih, nah itu harus dilatih ya. Kita tetap punya alam roh. Ya bukti gampang gini. Saenak-enake jima misalnya, atau saenak-enake di duit. Apa pernah menandingi misalnya enake anak iku loro terus mari? Makanya ada ulama ditanyakan, nikmat itu apa? Nikmatnya punya anak itu apa? Jawab ulama itu lucu. Melihat dia sakit kemudian dia sembuh. Melihat dia hilang misalnya terus pulang. Artinya ulama itu mau ngomong, ada nikmat yang mengalahkan jima, mengalahkan hubungan intim. Kayak apa senangnya kamu misalnya punya ibu sakit terus sembuh, punya anak sakit. Artinya ada nikmat rohani yang mengalahkan nikmatul jima misalnya. Tapi kita ini terlalu bodoh, pemuja jima. Omongnya sing bojone elek kan bayangno iku widadari terus. Kok semua angkel jenenge ning donya iku dendam. Artinya gini. Andekan ya tentu kita tidak ingin ngalami. Andekan kayak dia anak hilang atau dia anak loro sing kritis terus sembuh. Nikmat itu, nikmat kesenangan kamu melihat anak sembuh dengan nikmatul wiqa atau jima itu nikmat mana kira-kira? Nikmat melihat anak sembuh dari koma misalnya. Nah, artinya apa? Ada nikmat yang sebetulnya tidak ada urusan dengan biologis atau syahwat. Nah, kadang-kadang kalau kita tidak punya analogi gini, mosok lah nikmat ning swarga, salat itu sak dhuwure nikmate jima. Kowe kan ra iso bayangno, kena tekemis. Ngeres ngono maksudnya apa ngomong ngono kok angel temen nerangno kowe. Aku kuwatir kowe ora paham, mergo ya ketoke ora paham lho maksudnya. Maksudnya kowe ning ati mosok Gus nikmate salat ngalahno ngeloni. Aku roh tekemu makome cek ngono. Dong ya. Suudon sing terbukti ya maksudnya. Lagi ku pengen kowe paham apa? Bagi wong-wong sing wis ning alam rohani, salat itu di atas. Sampeyan tak critani, ya gak mungkin mbok tiru wong Kanjeng Nabi. Sayyidah Aisyah ayu-ayu garwane Nabi. Ku Nabi nek kepengin tahajud, iku yo ning kamare Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah tiru ning ngarepe. Ayu, nom. Kowe ora ngaras do tahajud yakin. Nabi tetap dengan santainya tetap tahajud, tetap nangis. Sampai kenangannya Sayyidah Aisyah, nak Nabi ngadeg sikilku tak dilojorno, nak Nabi pe sujud tak ingkert. Dadi Nabi nek seling pangeran niku ning ngarepe Sayyidah Aisyah tetep salat. Kowe bojo elek ora kok bertahajud. Kok
iso. Lah kok iso. Wis mergo iso ora wali wis uteke wis. Ngaku ae. Apa meneh nak mumpung gelem malah atuk ora tahajud. Tapi wis ngono iku apik wae, tetep kanggo kowe wis apik wae, wis makome wis ngono. Cuma aku kepengin nerangno kowe, kuwatirku kowe ning ati protes mosok lah ning swarga jek kepengin salat kaya ora ana widadari ae. Utekmu niku mareni iku kowe ngono maksude iku ora kowe ora usah bayangno wali ku kaya kowe. Mau butuhku kowe memahami, ora kudu nglakoni. Barang mokal kok dibakas, paham nggih. Tapi kula piyambak nu setuju wek wali-wali sing niku. Kula bayangno lah rohani saya akan tersiksa ketika orang ketemu Allah. Karena kita ada hanya punya syahwat tapi punya wis gamane ini. Ki di bojo ayu kepengin kelon. Terus pas iku ana kabar anakmu lara. Tetap kami itu berontak, tetap ingin memastikan dapat kamar yang baik, dapat pelayanan kesehatan yang tentu nikmatnya jima ini sudah terkurangi, bahkan bisa saja di-cancel. Artinya ada sekian contoh di mana alam rohani itu mengalahkan alam jusmani. Sama kerinduan kita pada Allah itu memaksa kita anak orang melihat Allah di surga itu tersiksa. Widadari engko sik sementing sowan pengiran. Nah aku ngene kok ijek potongane ra paham, wis terlalu lah. Wis tak gekno analogiku kias. Wis saiki dong ya. Dong. Berarti salat sik apa kelon sik? Aja salat sik. Apa? Oh, milih di salat sik. Apa? Soalnya melani swarga pangeran gambarau berulang-ulang. Ana swarga kelas umum. Iku fi sidrim makhdud wa talhim mandud wa dilim mamdud wa ma'i maskub wa faqiyatin katsirah la maqtu'ati wa la mamnu'a furushim. Wah, nah, tapi ana swarga sing muk gambarane Allah muk faraihum. Alamnya semuanya. Nah, ada swarga sing digambar Allah meneh da'wahum fiya subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi di surga pun nyamannya ya kalau baca tasbih, baca tahmid. Nak kowe kan mosok ning swarga jek wiridan. Ya aku istighosa sak jam gringgingen. Tekan apik istirahat ning swarga kok jek ana acara apa? Dadi kowe ku jek ra siap maksudnya Allah Karim muga-muga disepuro. Ora disepuro ya wis kelakuan ngene. Tapi tak dongane disepuro wis muga-muga disepuro. Sentekno oleh amin pokoke tak dongane. Kelakuan kok ngono iku piye? Ya tapi ki ilmu ya kowe cocok ra cocok kudu mbok tampa. Aja kok pepeke ra ngalami terus ingkar, itu tidak boleh. Ilmu harus kita terima meskipun makom kita tidak di situ. Tapi kita punya contoh betapa alam rohani itu penting. Itu tadi ada ulama ditanya nikmatnya punya anak gimana. Jadi nikmat tertinggi misalnya anakku loro terus sembuh. Kayak apa misalnya anak kamu kritis kemudian sembuh. Itu ngalahkan nikmat punya alpat, punya istri cantik, punya apa saja. Artinya apa? Kita punya kebutuhan rohani yang terpuaskan. Sama, kita ini rindu sama Allah, zat yang menggaji kita, ngasih uang kita, ngasih rezeki, ngasih oksigen, yang memfasilitasi bumi air, kemudian kita tidak pernah ketemu. Di surga adalah tempat terbaik, untuk zat terbaik, terus diberi hak melihat. Makanya ketika Allah ngendikan di surga itu, kamu bisa melihat Allah, itu nikmat yang enggak terkirakan. Makanya semua ulama donga wan nazar ila wajhikal karim, dan semoga aku mendapat hak melihat wajahmu ya Allah. Nah tapi kue kan alami syahwaniyah, alam ahwan syahwat, trauma bojo rapati ayu terus akhir mangkel dendam maksudnya. Bojo elek melarat tagihan akeh. Kowe iki ambisine ning swarga iku mau dendam maksudnya ben berakhir apa? Jebule sing ngutangi kowe ketemu ning swarga. Tewageh meneh malah. Ses. Kok ora ketemu sing apa? Ketemu debt kolektor. Debt kolektor ya piye kudu hisab sik lho ngawur. Debt kolektor e dihisab sing utang ra bayar ya. Bisa. Jadi kok tertahan ning masar iku. Aku liwat ya tak liwati wae. Monggo nyafaati piye wong utangmu dhewe kok ngene.
tak liwati ya. Wis mbah kono. Wis kula terusno. Inna usatana wa ta'ala wa alimud dat sing pirsa bidati sudur kelan apa sing ana ning ati bima fil qulub. Wa idza masalan nalikane mekenani al insana ing manusa apa ail kafir tegese wong sing mentale kafir apa durun bahaya. Tentu orang mukmin ndak akan berperilaku seperti ini. Daa mongko ndonga sapa insan robbahum ing pangeran insan. Niki Imam Suyuti nafsiri insan ail kafir. Manane tadarru'a tegese tadarru' sapa wong DPDP sapa wong muniban hale wong sing bali rojian tegese bali ilahi maring Allah. Jadi nak pas ono madharat, ono masalah oleh DPDP ning pangeran tenanan, tapi summa idza khawalahu. Kemudian nalikane napa ngrubah sapa Allah, maknane membalikkan keadaan sapa Allah lahu maring nikmatan ing nikmat. Hu ing man nikmatan. Kemudian ketika dia dikasih nikmat, a'tahu tegese paring sapa Allah hu ing insan diparingi nikmat in aman ing kenikmatan minhu sange Allah tapi nasya mongko lali sapa man taroka tegese ninggal sapa man. Ma ing perkara kana kang ana sapa man yatu tau donga sapa man yatadarru ilaihi maring ma mingkoblu sing sedurunge iki wa ta iman sing ditinggalno iku Allahu Allah fama mongko te maknane mau fi maudhi iman ing dalem maknane man maksudnya ketika nikmat sudah dikasihkan ke dia maka dia lupa orang yang pernah dimintain maksudnya zat yang pernah dimintain yaitu Allah Subhanahu. Jadi kamane pas melarat eling pas sugih lali. Tapi malah wajah alalan gawe sapa man lillahi maring Allah andadan ing pira-pira syarik sekutonan syuraka tegese pira-pira sekutonan. Liadillah. Nak kira kita liudillah nggih. Wajah ala lillahi andadan liudillah an sabili. Tapi ada sabah liudillah sama apa? Liadillah bi fathil apa? Ya liadillah wa dhammiha lan dumai ya liudillah. An sabili sangin dalan wa dinil Islam tegese agama Islam. Kul ngucap sira Muhammad tamat tak gawe seneng-seneng sira bi kufrika kon kufur sira qalilan ing masa sing sithik baqiyata ajalika tegese sisa ajalan. Maksudnya wis nak kelakuan ngono silahkan seneng sesaat. Masane seneng sesaat iku kadar ajal kamu di dunia karena umur di dunia apapun panjangnya oleh Allah disebut apa qalilan. Innaka satamni sira min ashabin nar saking wong-wong sing penduduk neraka. Lan di Imam Suyuti meskipun insan itu maknanya manusia, berarti manusia memasukkan orang mukmin, tapi Imam Suyuti menafsirkan insan di sini adalah orang kafir. Karena yang punya perilaku melupakan Allah itu hanya orang kafir. Mulane aja geman lali Allah itu. Engko ben koyok orang kafir. Aja geman lali Allah. Mari perilaku itu seperti orang apa? Kafir. Aman ana ta te wong fitafifil men aman. Jadi ana sing maca aman, ana sing maca napa aman. Wa kang teman iku konitun iku sing jumeneng maknane sungkeman kok imun tegese sungkeman utawa bersikap aktif biwadho ifitoati kelawan rutinitas taat oleh nglakoni taat ana al-laili ing tengah malam saatihi tegese tengah-tengah malam sajidan hale wong sing sujud wa qaiman lan hale wong sing jumeneng fi sholati ing dalam salat yahdaru wedi sapa man al-akhirata ing akhirat ya khaufu tegese wedi sapa man adzaba ing siksane akhirat. Selain wedi wayar julan arep-arep sapa man rahmatar rabbi ing rahmati pangerane man jannata rabbi ing swargane pangerane man. Iku kaman kaya dene wong wa kang teman iku asin wong sing duraka bil kufri kelan kekafiran akhirihu taliyane kafir. Orang yang bermalam-malam dia sujud sama Allah, dia takut akhirat, dia berharap rahmatnya Allah, mbok padakno wong sing happy-happy ambek kekafiran utawa ambek maksiat. Tentu itu tidak sama orang yang menikmati sujud masa mbok padakno ambek sing menikmati dugem. Tentu beda. Mengenai kula suwun ibadah itu harus senang. Karena di luaran sana banyak yang senang bil maksiyah. Kita harus ibadah yang senang, harus nyaman, harus wayarju rahmata rabbi. Wa fi qira'atin siji qira'ah aman. Fa amun qateman bi makna bal wal hamzati lan bi makna hamzah aman. Kul ngucap sira Muhammad hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh ya lamuna kang ngerti sapa alladzina waladina lan akeh la ya lamuna kang ora ngerti sapa alladzina ila istawiyane. Wong sing ngerti eksistensine Allah tentu milih hubungannya mbek Allah iku salat berharap. Lah wong kok nikmati maksiat, nikmati kekafiran berarti ora kenal Allah. Mosok wong sing ngerti mbok padakno sing ora ngerti. Artinya perilaku maksiat yang kamu nikmati itu bukti kamu itu orang jahil, orang yang enggak ngerti. Tapi nak kowe seneng Allah, seneng zat sing paling berpengaruh ning donya iki berarti kowe wong ngerti. Mergo ngerti zat sing penting. Tapi kena ora eling Allah berarti ora eling zat sing penting. Itu namanya kebodohan. Kamala istabi kaya ora padha sapa alim wong sing alim wal jahil lan sing bodho. Mulane niki mugi-mugi pokoke baru kaya ngaji tambah seneng apa Subhanahu wa taala. Tambah seneng sak seneng-senenge sehingga bayangno swarga iku ya ngakoni
Salat meskipun pisan tok lah wis kanggo kowe pisan sementing bisa sementing ketok duwe etika napa. Dadi mlebu swarga sing gadah pundi terus digoleki lah aja kok langsung mlebu kamar enakmu dhewe bocah ora di akhlak. Inna ma yatazakkaru ang mestine eling ayata itu tegese nampa pitutur sapa ulul albab sapa wong sing duweni akal ashabul uqul tegese pira-pira sing duweni akal kula ibadah subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati